Cita-citaku. Penonton, oh penonton. Zaman biyen aku duwe cita-cita dadi dokter. Sebab aku pengen banget iso nambani wong loro. Cita-citaku kuwi tak pengeni wiwit SD kelas 6. Zaman isih umbelan kae lho, Dek. Pas aku SMP, aku tetep pengen dadi dokter. Pas SMA, aku tetep pengen dadi dokter, Dek. Keren kan? Padahal wong tuaku mau buruh tandur. Aku ora oleh sambat. Aku kudu iso dadi dokter. Semangat! Gusti mboten sare. Lulus SMA, aku ketampa ning kedokteran tenan, Dek. Kaya ngimpi ning awan bolong wae. Awan kok bolong? Kaya roti donat wae. Bolong tengahe. Saiki aku wis lulus, aku dadi dokter tenan, Dek. Aku ora ngapusi, suwir, sumprit maki kiprit. Aku dadi dokter gigi, Dek. Tak critani ya. Gelem ora, Dek? Ngene lho critane. Dek wingi aku ki nampa pasien Mbah Kakung. Dheweke arep pasang untu palsu. Merga untune kari loro. Kaya lagu apa kae lho, Dek? Burung kakak tua. Sing lagune giginya tinggal 2. Iki sine cerita. Selamat pagi Pak Dokter. Selamat pagi Pak Dokter, Mbah, dudu Pak Dokter. Lah untuk kowe karo loro lho Pak Dokter, ya dadine kaya ngene iki. Nggih sampun, Mbah, monggo pinarak. Iki lho Pak Dokter, aku arep pasang untu. Untu palsu nggih, Mbah? Iya no Pak Dokter, masa untuk jaran. Niku monggo bayare 2 juta niku, Mbah. Asya Pak Dokter, beres marka SKS. Pasang untu palsune rampung. Mbah Kakung bayar 2 juta, banjur pamitan bali. Mbah. Apa to Pak Dokter? Loh, aku iso ngomong jebule. Iki kok deku palsu kabeh to, Mbah? Lah, untuk sing mbok pasang wae palsu. Ya tak bayar duit palsu no, padha-padha palsune. Simbah